Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki kumpulan teng panguripan jati. Dalu niki kula badhe nerangaken masalah kejawen utawi sing diarani kejawen sing enten syariate. Ya. Dadi sedaya kejawen niku wau sakjane niku sami mawon, kejawen niku ya. Wong namine kejawen, dek ndi wong kejawen niku ya kaya ngono-ngono iku. Cuma sedaya niku wonten totoane. Padha karo lek teng Islam niku wau, teng Muslim niku enten syariat, ana tarekat, ana hakikat, ana marifat, ana sufi, ngoten lho. Nggih. Masih kejawen nggih kaya ngoten sami. Dadi wong kejawen niku wau mboten gawe-gawe karepe dhewe. Sedaya anune wong kejawen niku wau pun enten totoane kiambek-kiambek, salate nggih wonten, carane manembah nangene Gustine nggih wonten. Dadi zikire nggih wonten nggih. Nggih. Dadi lek jamane singen niku tiyang kejawen niku pun ngakoni sedaya niki teng alam donya niki pun wonten sing gadahi. Ya, pun enten sing nyiptakno, pun enten sing duweni kula sampean niki mboten mara-mara metu karepe dhewe kaya ngoten niku. Ya. Malah kula sampean niki golongane makhluk pendatang ana di alam donya niki. Nggih. Lah niku wis diakoni nanggene wong kapitayan singen. Nggih. Lah jaman sakniki wong kapitayanan sing jarene wong kejawenan, nggih. Niku biasane lelakune niki kurang pas ngoten lho, nggih. Sing diarani kurang pas niku nggih kathah sing pun pas-pas niku pun kathah nggih. Cuma sing kula tingali sak menten kathahe niku tiyang kejawen sing dianu niku nggih mubengi teng mriku mawon nggih. Nggih. Sakjane kuatah ilmu kejawen niku kuatah, penerangane tiyang kejawen niku kathah. Duduk oleh wong kejawen mari ngoten mboten enten salate. Poso Ramadan gak gelem jare sapa. Gak perlu sembayang Jumatan kaya ngoten niku. Tasik wonten ya, saking waktu zamane kapitayan singen niku mboten wonten ngoten lho. Tiyang kejawen singen niku pun ngakoni lek dina Jumat iku dina sing mulya. Terus dhek niki lek ben dina Jumat ben srengenge niki wonten dhuwure endas ana dhuwure sirah, nggih. Wong kejawen singen niku mboten purun. Sing niku diarani nyambut damel niku mboten purun. Padha muli kabeh, adus, mari adus nyawiji nang Gustine. Ngoten lho, nggih. Kan singen sik dereng enten Jumatan kan dereng enten. Nggih. Sik dereng wonten Jumatan niku. Dadi mulai enten Jumatan niku kan mulai zamane entene para ulama-ulama utawa para wali-wali sing mlebet teng tanah Jawa mriki. Lah dene tanah Jawa singen niku akeh ulama-ulama saderenge Syekh Jumadil Kubro, Syekh Subakir niku saderenge ndugi niku pun enten. Ulama niku pun wonten, cuma kalah kabeh dintekno kali golongane aliran kapitayan kali Bhairawa ngoten lho. Nggih. Dadi wong Bhairawa niku lek kepengin duwe ilmu kudu mangan wong sing sakti. Dadi wong sing sakti niku dikeroyok lek singen niku, dikeroyok, dipateni, digawe napa kambing guling kaya ngoten niku, nggih. Nanti lek teng film-film teng anu niku menceritakan kanibal niku dulu itu ada memang. Kanibalisme niku wonten. Nggih niku aliran itu kok wong Jawa ngoten lho. Aliran masalah Bhairawa niku wau. Lah aliran Bhairawa niki sakniki niki medal teng pundi-pundi. Tutuk ndi aliran Bhairawa niki. Ya. Mboten teng tanah Jawa tok, luar tanah Jawa kaya Bali, Kalimantan, Sumatera, Sulawesi, wis teng pundi-pundi wis, teng Afrika, nanggene napa mawon. Pokoke sing wonten aliran kaya bisa membunuh tanpa menyentuh. Lah iku perpecahane teko aliran Bhairawa. Ngoten lho nggih. Lah sing ana Bali aliran Bhairawa kaya ngono hebate. Nggih. Tapi sik iso di netralno setitik karo golongane empu bahula niku wau. Ngoten lho. Ya. Golongane empu bahula niku di
singitno sing separo. Dadi seprapat itu kok seprapat kitabe Bahirawan itu cek disingitno. Ya niku sing diarani kitab Calon Narang, ya. Calon Narang ae duweni koyo ngoten medenine koyo ngono dekne film, ya. Niku pun wonten anjene. Nggih, pun wonten. Pun wonten ceritane niku wae nggih niku memang aliran Bahirawan ya. Terus nanggene Banyuwangi. Nah, dene Banyuwangi koyok ngonten kerenge nggih. Tapi sik koyok mriko-mriko niku nggih nganu napa ngakoni lek ngene anjene asale niku dugi tanah Jawa. Banyuwangi kan termasuk tanah Jawa sih nggih. Nggih. Lek Bali tok kan boten, ya. Lek Banyuwangi kan tanah Jawa tasian. Dadi dek ini memang suku-suku Sowung sing teke wong Jawa niku wau pun kata sing menyebar ke seluruh negara-negara bagiane tanah Jawa. Ya. Terus kayak ngeten niki. Wong niki nganu masalah kebudayaan, masalah peninggalan sejarah kayak golongane telik nanggene pedanyangan, mari ngoten telik nanggene pemakaman, kayak ngoten petilasan, kayak ngoten niku. Mboten napa-napa nggih. Nggih. Mboten napa-napa niku padha karo sampeyan musyarakah ngoten lho. Memadukan atau mempersatukan antara suku-suku niku wau supaya cek enten sing diarani Bhinneka Tunggal Ika niku wau. Nggih. Dadi aja sak nganti lali masalah sejarah-sejarahe kebudayaan tanah Jawa. Cek anjene senengane wayang ya wis wayang iku didelok. Senengane iku napa ledek lek ngarani nggih. Ledek ya ledek. Terus sing diarani tayub ya tayub, ngoten lho, nggih. Lek masalah tayub dek niku terkenale elek. Soale tayub teng mriku. Lek jamane sing ngene yo senengane pasti enten wong mabuk-mabukan. Terus mari mabuk enten perzinahan. Soale wong mabuk pasti zina. Ya, singen, zaman singen niku ngoten. Lek sakniki kan ana sing iya, ana sing enggak kan ngono ya. Lek wis main ana tayub mesti ana permainan judi. Nah, saiki masih gak ana tayub, wujude ya ana judi nggih kan. Nggih to? Judi online nggih wonten. Ngoten lho, ya. Dadi masih saiki gak ana klothuk, gak ana cap jiki, tapi wong saiki cap jikine modern. Nggih slot-slotan ngono iku mang. Ya. Jadi di mana tempat itu ada agama, di situ pasti ada kemungkaran. Nggih. Niku wis gandengane. Soalnya Allah niku menciptakan sesuatu niku pasti berpasangan. Lek ana apik ya ana elek, ana lanang ya ana wedok. Lho, ngoten lho ya. Ana susah ya ana seneng, nggih. Enggak mungkin Allah itu menciptakan satu. Karena yang satu hanya dimiliki oleh Allah. Tunggal. Jadi ini sing diarani Sang Yang Tunggal. Lho, ngoten lho nggih. Jadi sampean lek wis dikei ujian kaya ngoten iki aja ngersula dhisik. Jadi sampean kudu niki manembah nang ngene Gustine. Ya Allah, sampean kurangi coba kula ya Allah. Ya Allah sampean kei jalan keluar masalah coba kula niki Gusti lho, ngoten. Ya. Jadi Allah niku gelem sampean celuk Sang Yang Tunggal ya gelem, Sang Yang Linuhun ya gelem, Sang Yang Linuwe ya gelem, Sang Yang Se ya gelem, Sang Yang Gung ya gelem, Gusti ya gelem. Lho, nggih. Dadi aja ngapik-ngapikno masalah pengetahuane sampean. Sampean niku kudu iso membaur soalnya sampean niku ana di Indonesia. Berbagai macam suku-suku bangsa iku akeh. Tradisine nggih kuwatah, macem-macem. Gak mung ludruk tok, nggih. Ana wayang kulit, ana wayang wong, ya ana jaranan, ya ana bantengan, ana apa maneh Nuran. Nggih, macam-macam, ya. Ojo ngundang jin anune, jin mboten usah diundang wis teko dhewe. Nggih. Soale alame jin karo alame menungsa niki berdampingan. Nggih. Berdampingan hanya lek tanahe sampean niku kali tanahe jin niku kaceke mek sak jengkal, kaya sak kilan, kaya ngoten lho. 1 kilan niku wis tanahe jin. Makane sampean lek ketok jin niku kaya mumbul, ngoten lho. Kaya ngawang gak napak nang ngene lemah. Padahal dhek pun ngicak nang lemahe, ngene dhewe, dialami dhewe, ngoten lho. Nggih.
Kan wonten anune niku. Alam jin iku ojo kate iso mlebu nang alam jin. Lek wong kabeh iki iso mlebu nang alam jin gak bakalan balik. Ya, soalnya alam jin niku api luwe asri. Cuma lebih lengkap ono dek ngene donya, ngoten lho. Sampeyan alame jin gak ono duit. Ya, duit niku mboten enten teng alam jin. Lek jare wong-wong sing biyen rumor-rumor niku dek ngene alam gaib iku ono bang gaib dek endi? Ya, digendungi tok sampean kok akhire, nggih. Soale jin niku mboten enten duwike. Ya, jin niku mek anune barter. Lek barter kan tukar ijol-ijolan, ya. Kayak modelnya ngeten contohnya sing gampang mawon. Sampeyan niki njaluk pesugihan nang ngene jin. Jin gelem sampean ijoli sampean tuku ngoten. Mboten purun, tumbal. Lho kan ngoten. Numbalno sapa sampean? Numbalno anake, dulure apa awake dhewe? Kan barter. Jin iso ngekeki kesenengan. Nggih, tapi dheke njaluk barter. Dadi gak gelem jine sampean oleh duit teko kono sampean bayar duwike teko iku pisan. Yo gak gelem jare jin gendeng akatene wong aku duit dek ngene anu gak payu kok dek ngene alamku. Nah, lha golek sampean sing diijolno ngono iku, engko akhire sampean dadekno budak dek ngene kono. Didadekno babu. Didek-idek dadi keset sampean dek ngene kono. Kayak wong lek uripe menderita kaya ngono iku. Nah ini ojo gampang-gampang sama niki mlebu nanggene aliran Jawa, nggih. Oleh sama melok nang aliran Jawa tapi dideleng dhisik. Disinaoni dhisik. Guru sing kate dinut niku dideleng dhisik. Modele iku dirungokno, melok ngaji nang kono tapi dirungokno dhisik. Ojo kesusu, moro-moro sama niku baiat. Ya. Baiat itu kan melakukan perjanjian. Nggih, perjanjiannya antarane sampean karo Allah. Lek melok torekot dek ini kono, ngoten lho. Mas yo Jawa niku enten torekote. Nggih, torekote wonten. Ane wong niku kudu belajar teko nggan situk, teko untu situk munggah nang untu situke munggah maneh supaya cek mboten keplekang ngoten lho. Lek keplekange apa namine niku anune niku? Namine kaya modele kejengkang, ya, nggih. Melangkai kekaduan ngoten lho. Tapi lek sampean nglakoni nunggan situk-situk insyaallah niku hasil lan maneh iso tutuk nang ngene kawrune sampean. Ya. Ojo gampang sampean niku aku wis iso mlebu nang alam jin. Nggih. Alam jin niku password iku beda lho nggih. Soale pun enten perjanjian antarane Eyang Semar kalih Sesu Bakir. Nggih. Kan mungkin sampean seiling ceritanya Eyang Semar kali Sesu Bakir sing waktu tarung 40 hari 40 malam belum enggak sampai enggak ada yang menang, enggak ada yang kalah kan ngoten nah. Soalnya podo digdayane podo saktine. Podo digdayane podo saktine sampai 40 hari 40 malam. Dek niki tarung ngoten. Tarung kaya ngoten niku mboten enten sing menang, mboten enten sing kalah. Podo digdayane Eyang Semar dikengen ngalangi mboten purun. Sesu Bakir dikengen ngalang nggih mboten purun. Oh, ngoten lho nggih. Sampai ada perjanjian wis ngene ae. Lah anjane ana bangsamu sing mlebu nang ngene bangsaku nang alamku ya tak sumanggakno. Tapi lek ana bangsamu, bangsane jenengan iki wau ngundang bangsa kula nggih ndugi. Lho, dadi pintu dimensi lain itu akan terbuka lek sampean niate membuka. Ya. Terus gak ana ceritane wong iku gampang mlebu nang alam ngonoan. Nggih. Mor titik-titik mek sampean narik ambaan mari ngono oleh winaran teko leluhure sampean. Mboten enten ceritane kaya ngoten niku. Niku namung halusinasi, nggih. Dadi menungso niku enten alam halusinasi niku wonten. Nggih. Alam halusinasi wonten pikiran. Dadi metune teko parungon, mlebune teko parungon, terus mlebu nang ngene pikiran metu teko cangkem. Dadi mboten manjing, mboten mandek dek ngene kolbune sampean. Dek ini batiniahe sampean. Berarti rukotun kolbune diilangi. Ya.
Iku malene mara gayahe oh iki anune ngene iki anune ngene iki anune boten saged. Niku namung bisikan teko korine sampean dhewe. Dadi mlebune nang ngene alam halusinasi. Lah alam nggih niku nggih termasuk alam gaib nggih. Soalnya alam halusinasi niku boten nyata. Napa mawon sing boten nyata kan siri. Nggih to? Lah lek sing ketok iku berarti nyata. Ngoten lho. Pemane sing kena dicekel lho ngoten niku berarti wujud. Lek sing boten wujud niku siri. Kan ngoten. Ya. Terus napa wancane wonten Gus niku golongane Eyang Semar wonten, Bagong wonten, Petruk wonten, Gareng wonten. Terus niku namung critane Sunan Kalijaga. Kanjeng Sunan Kalijaga kadang nyeritakaken lek mboten enten napa niku pamomong utawa perwujudan dari Eyang Semar nggih mboten saged. Dadi napa sing diutarakan kali Kanjeng Sunan Kalijaga niku wau memang begitu nyatanya. Ya. Terus kebudayaannya sampai disenengi. Disenengi sampai tutuk India, sampai tutuk endi kaya ngoten niku. Nggih. Lho, kaya ngoten niku sampean duwe Pandhawa 5, India yo duwe Pandhawa 5. Nggih to? Nah, saking India gak duwe Eyang Semar karo Togog. Soale sing bagan nyeritakno iku waktu niku mboten enten. Ya. Niku jenamine sing enten teng mriku niku sing nggarai wontene cerita ngoten niku jenenge Resi Prapanca. Nggih. Resi Prapanca niku dugi daerah Jogja mriku. Tegal lek mboten salah Tegal. Ya, daerah mbok Tegal apa Temanggung ngoten lho ya. Niku namine Resi Prapanca niku. Nggih, akhire dhek niki ngungsi. Nah, soalnya dhek diuber-uber kate dipateni. Dhek ini ngungsi. Lah, semenjak dari itulah India niki wau nggada cerita masalah dongeng masalah Pandhawa 5 niku wau. Ngoten ceritane asline. Ya. Lah ancene Pandhawa 5 iku teko kono, ula-apa sing dadi pamomonge kok ana kene. Lho, ngoten lho nggih. Dadi Resi Prapanca sing gawa nang ngene India masalah cerita iki. Ngoten lho. Nah, kadang wong nggih kaya sing wingan-winganane sing waktu pertemuan niku ana Aji Saka kok Aji Saka teko India. Oh, duwe barang sing apik kok tate dikekekno negara liya. Ya. Dadi cek saged semerap. Dunungan kaya ngeten iki semerap. Dadi sapa sing nggarai gawae nang ngene daerah India niku. Ya. Lah Aji Saka nggih asli teke tanah Jawa Aji Saka niku. Ya. Lek teng masyarakat umum Aji Saka niku wau sampai dadi jenenge Empu Sengkala, ngoten lho, nggih. Lah jenenge Empu Sengkala niku wau dhek niki supaya cek saged lampu sekolah niki nggadah murid-murid golongane para empu-empu lintu-lintune. Salah satunya nggih kaya Empu Gandring. Terus mari ngoten Empu Rama, mari Empu Tungga barang niku. Dadi empu sing hebat-hebat. Empu Dika barang niku wonten. Ya. Dadi duwe wong apik kok kate dikekekno wong. Jarene Aji Saka teko India. Ya. Wis padha kaya petik mang lho. Ya. Petik teko kene, lahire dek ngene Jawa kok diarani petik Birma. Petik Bangkok, wong lahire ana dek ngene Panggang Lele. Ngono iku, ane sapa? Petik Bangkok iki turunan Bangkok lho, lek sik turunan sik pantes wong blasteran. Kan ngono sian. Nggih, lek blasteran sik pantes. Wong lahire dek ngene kene wis negara warga negara Indonesia dong. Kan ngono. Tentu warga negara Bangkok ya kan. Wong lahire dek ngene omahe Cahyanto. Dadi ini ya dadi petik Panggang Lele. Nggih. Tapi keturunane cetase mbah-mbahe teko Bangkok. Lho, ngoten. Masih sing dingo Cahyanto duduk teko Bangkok, mbuh teko ndi, mbuh teko Pandaan, mbuh teko ndi. Lah. Nah niku lho.
kekeliruane wong-wong menungso-menungso niku ngoten. Tapi nggih mboten emosi. Golane wong Jawa niku mboten emosi, ya. Padha karo ngarani sepeda niku Honda kabeh. Lho maksud mereke apa ya Honda, anune napa nggih Honda. Wis kaya ngoten niku. Wong jenenge menungso sak karepe. Ya. Pokoke mboten menyalahi masalah fakih-fakih ini aturan kehidupan dek ngene tanah Jawa. Ngoten lho. Mboten napa niku ngele utawa ngliger masalah kebudayaan tanah Jawa. Lek wis ana sing ngliger kebudayaan tanah Jawa baru tuh wong Jawa niku mboten trima. Ya, mengambil keputusan. Wis kaya kula ngeten iki. Adi Saka kok teko India nggih kula mboten trima ta. Ngoten lho. Nggih, soalnya Adi Saka niku murni ndugi tanah Jawa. Nggih. Wonge digdaya niku anune ndugi ndugi murite Yang Semar. Ya. Utawa sing diarani Bambang Sanawi niku wau. Kok kaya Arjuna. Oleh di India ana Arjuna, ya ana Bima, ya ana Nakula enten Sadewa. Sing barep sinten namine Cak? Yudhistira ya. Ana Yudhistira. Krishna ana panggang lele. Bapaknya pas nadi. Nanti wonten kabeh wis ndek tanah Jawa niku pun wonten wong sakti-sakti tok. Soalnya tanah Jawa niku memang dikenal dengan gelaran-gelaran sing tuwa. Nggih, gelaran-gelarane tuwa. Buktine napa Gus enten gelaran tuwa? Lek anune anjene membuktikan bahwa gelarane wong Jawa niki tuwa. Bahasa apapun kalau dipadukan dengan bahasa Arab atau bahasa Al-Qur'an, ayat-ayat Al-Qur'an kalah, nggih, mati. Ya. Kentekan aran-aran lek ngarani niku. Tapi lek disatokno kali diartekno kali basa Jawa pasti pas. Nggih. Pasti pas. Basa Al-Qur'an itu basa tuwa. Nggih. Lek digadukno karo basa Jawa pasti pas. Pasti mboten enten napa niku perbedaan, sama. Karena bahasa Al-Qur'an juga kaya pengertianan, terus basa Jawa nggih kata aran-arane. Lho, ngoten lho ya. Wong ngarani wong mangan ae macem-macem kok. Nggih, ana mangan, ana dahar, ya, onten nedo. Nek damel bojone pun maem ta. Lho kan ngoten. Terus ngen damel kanca-kancane wis bathok ta kon. Kan ngono. Ngono sing rada mangan titik wis jeglak kon wisan. Ngono anune. Tapi mek mangan tok iku wis arane wis akeh. Ya. Soalnya enten totoane. Nggih. Lha iku gondono Bran, kopine Bran aku kek ono Bran. Nah kan kek gak iso aku. Wong Jawa kok aku. Lah wong Jawa iku kudu ono kopine, kan ono kopine diaduk wong Jawa. Ngoten lho ya. Nah, kalau dulur-dulur liyan-liyane lek kepengin ngopi nang ngene Panguripan Jati ben dina Sabtu, pasti ngopi bareng-bareng. Nggih. Ngoten lho anune niku nggih. Terus sakniki Arjuna nggih, balik nang ngene Arjuna malih, ya. Arjuna lho gununge ya ana dek ngene tanah kene. Ana dek ngene Arjuna kene, ana dek ngene wilayah Pasuruan, melok Pasuruan, sing separo sisi kono melok Malang, sing separo kono melok Kediri. Ya. Mari Arjuna enten napa niku Gunung Gemandar, ya. Mari ngoten enten Gunung Lirang. Dengene anu kono ana Gunung Ringgit, ana Gunung Penanggungan, wonten Gunung Putri, Gunung Putren, Gunung Sari, macam-macam. Ya. Lah pungkasane niku wonten teng Arjuna. Nggih. Wonten teng Arjuna. Lah wong gununge wis jeneng Gunung Arjuna kok. Dadi Arjuna kate dipek wong njaba. Ya. Jadi makanya perlu pembahasan masalah sejarah-sejarah tanah Jawa niku perlu. Nggih. Cek mboten entek.
Jai putra wayahe kula sampean ngeten iki lho. Nggih, perlune mek ngoten tok. Kudu bangga awake dhewe niki dadi tiyang Jawa. Soale sedaya napa sing enten teng Jawa niku kabeh berdasarkan dengan para nabi-nabi. Ya, para nabi-nabine Allah kabeh. Nggih. Posone wong Jawa ku kabeh niku tek para nabi kabeh berdasarkan dengan nabi-nabi. Nggih. Mbok ya apa biyen carane ndonrute ya gak ngerti. Ya, oleh winarane dos pundi kula nggih mboten semerap nggih. Soale kula mboten angsal winaran waktu ini mboten lahir, sik dereng lahir kan ngoten. Ngoleh kate mun oleh wahyu ya gak pantes. Wong wahyu iku teke golongane para nabi. Ya. Lek wong kene-kene iki cukup oleh winarah, wis oleh WC wis ngoten tok lho. Ana awake dhewe kudu bangga. Dadi wong Jawa niku kudu bangga. Paku bumine tanah Jawa niki kuwatah. Ya. Saderenge enten para wali Syekh Subakir wis ngencepi tumbal-tumbal, nggih. Dadi tumbal itu kan ijolan. Ya, bahasa lainnya iku ijolan. Utawa dadi penguat. Utawa paku bumi. Utawa dadi saka lek ngarani niku. Sakane wilayah mriku, nggih. Pun singene niku pun ditanemi kabeh. Teng tanah Jawa niku pun ditanemi kabeh kalih Syekh Subakir niku. Soalnya Syekh Subakir niku ahli dalam pertumbalan. Dadi dhek niku lek wong saiki ngopo lek ngarani? Ahline sikep, wong gawe sikep. Ya, utawa jimat. Ya. Dadi lek jimat iki kan barang siji sing dirumat. Nah, kaya tak sampean niku barang siji wis rumatan sak tuwuke sampean. Ya. Wong jimat kok iku. Iku barang siji sing kudu dirumat. Ngoten lho. Dadi napa sing diarani kabeh niku enten karepe lek wong Jawa niku. Dadi sampean aja mara blajare langsung mencolot nang ngene Pancawarna. Ya. Kudu sampean pelajari teko sipan, teko dwi, teko tri sampai nang ngene catur terus baru panca baru sab mari ngoten sabta. Ngoten lho ya. Lek sampean mencolot ya malah dadi kaya kancil sampean. Dadi kanguru sampean malih. Nggih, tuas gede wadai tok tapi kosong. Ngoten lho, nggih. Kan kesake kanguru kan gede. Ya, iso molor, iso melar dhek. Ya. Mboten napa-napa anune sampean niku kudune wis merasakan wis ngucap alhamdulillah. Teng ngene urip di tanah Jawa. Nggih. Engko lek wis kaya ngoten engko ana sing gak trima kaya ngoten niku. Wong Jawa iku gak perlu sembayang, wong biyen niku durung ana dek kene gak ana tututane jare sinten. Nggih. Pun wonten sedaya, ya. Nabi niku nggih insyaallah niku pun wonten sing enten teng mriki niku wonten. Lek Nabi Sis niku nggih sakniki kan enten sing ngarani nabine wong Jawa ni Nabi Sis, ya. Lah Nabi Sis niku kan panggilan napa niku? Akrabe. Ya, Nabi Sis niku panggilan akrabe. Insyaallah lho niki nggih. Kula mboten mantun mastekaken mboten. Insyaallah Nabi Sis niku nggih Nabi Saleh niku. Ya. Nabi Sis. Ya. Wong biyen jenenge Ahmad ae diceluk Mat, mek ngoten tok. Nggih mboten nggih? Lha semare jenenge Fransa ngono ae. Celukane Pransa. Soale gak iso muni fa wong biyen niku. Ya, isone duwene kan ana caraka dhek. Dadi po maline kaya ngoten. Fa itu diwaca po maline Pransa ngoten. Nggih. Dadi Nabi Sis niku nggih mungkin nggih niku Nabi Saleh niku wau. Soale lek ndugi struktur utawa teko masalah napa niki sejarah niku insyaallah mlebune teng Nabi Saleh. Wong Jawa niku. Mboten enten ceritane Gus anune. Lah lek gak ana ceritane ya mangkane iki cek weruh cek tau ana ceritane niku wau. Ya.
sing gak weruh cek weruh, sing weruh ya cek tambah pinter lho, ngoten cek tambah ngerti, cek tambah paham masalah kejawen nggih. Dadi wong Jawa niku kula baleni malih niku wong Jawa niku sik tetep kudu ana salate, lek wae Ramadan ya kudu poso ya. Wae sunah-sunah iku sak karepe sampean. Sampeyan kate poso sunah sing model kaya napa mboten napa-napa ngoten lho. Sik. Kayak dhisik. Nah, lah ngene iku. Ya. Soale wong Jawa niki wis napa nggih? Wis terbiasa dengan kata-kata utawa dengan wadanan lek ngarani iku. Kaya Yanto celuk sanut. Nah, kaya kula Eko celuk melur. Kaya Cak Jar celuk grandong, kan ngoten. Nah, iko sing jenenge Jainal celuk sambu, kan ngoten. Sing niki Franca celuk bogang lho ya. Wis biasa lek wong Jawa niku. Soalnya dengan cara menyembunyikan jati dirinya, orang dulu itu merasa bangga. Nggih. Jadi sampean pokoknya diceluki napa man lek sampean seneng nggih terserah. Lek sampean trimo nggih sampean trimo. Ngoten lho. Pokoknya celuk das bedas ngono ae lho. Dikaplok sampean kok. Ya. Wonten nggih. Nah, makane wong Jawa iku sabar-sabar. Tempik mawon wonten. Malah jenenge bedase celuk Yakub. Ngoten nah, nggih. Oh, Yakub kan nabi. Nggih. Yakub niku kan nabi. Ya, dahe jenenge Bedes kaya ngoten niku. Wonten lho Bedes celukane Yakub nggih wonten. Nggih. Nggih ajeng ya napa? Ya kan sing Yakub sing kono nabi, sing Yakub kene mboten kan ngoten. Nggih. Sing kene jenenge Ahmad. Apa jenenge Muhammad. Tapi kan mboten sami kalih Kanjeng Nabi. Terakhir niki pun benten. Ya. Terus mari ngoten sampean kate menirukan napa niku sunah Rasulullah. Angelan sampean. Iso-iso sampean gak nyambut gawe sampean nggih. Nggih. Wong Rasulullah niku masih mboten nyambut gawe niku cara donyane niku nggih kathah. Ya. Kathah tirose sinten Kanjeng Nabi niku melarat. Nggih. Wong ajenge nglamar bojone mawon niku mahari mawon 1000 ekor onta. Ya. Terus mari ngoten berapa ratus domba. Lho kaya ngoten niku. Berarti kan sugih dhek. Saking kekayaane niku wau didamel disodakono nanggae damel perjuangan agamane. Ngoten lho, nggih. Nanti mboten enten, mboten kira wonten lek kekasih Allah niku wau melarat niku mboten enten. Masya Allah dhewe wong jenenge iku mang kekasihne ya pasti diuja-uja ta nggih. Nggih to? Nah, Allah mawon purun sholawat. Nggih. Para malaikat mawon tugasnya namung sholawat sakniki. Nggih. Seneng dengan bacaan-bacaan sholawat. Duduk oleh nyeluki jenenge koncone Franca jenenge Ahmad. Lho, ngoten lho. Duduk nyeluk koncone Danis jenenge Muhammad. Duduk Muhammad sing saiki nek Muhammad sing biyen beda. Ngoten lho nggih. Masalah jeneng itu kan termasuk doa. Kan ngoten. Muga-muga iso apik lelakone kaya Kanjeng Nabi. Kan ngoten. Masih masalah sakniki sing umumnya masalah sembayang. Sembayang iku sembayang saiki ambek sembayang biyen nggih mboten sami. Ngoten lho. Lek singen muni khusyuk sak temene soalé wonten Kanjeng Nabi. Cara anu niku luwih gedhe. Signale luwih gedhe, pemancare luwih dhuwur. Lah lek kula sampean iki pemancare wis endek. Google karat-karit pisan. Ya, kate muni khusyuk niku mboten saged. Nggih. Paling belajar untuk mendekati kekhusyukan. Lho, ngoten lho. Jadi belajar untuk mendekati kekhusyukan kan mboten mesti khusyuk. Nggih to? Belajar untuk membaca Al-Qur'an. Kan nggak mesti harus tahu apa arti dari ayat-ayat Al-Qur'an. Ya. Lek awake dhewe iso maca ngono tok wis alhamdulillah. Nggih, soalnya awake dhewe kedunungan dikei kewajiban bagan
duweni sing maca. Dadi pamomonge sing maca, ngoten lho. Lah lek kaya Eyang Semar niku nggih bener dhek nggih ngaji nggih. Ngaji dhek nggih. Ngaji masalah kejawene dhek. Ngoten lho. Nggih, Bagong yo ngaji masalah kejawen, Petruk yo ngaji masalah kejawen. Terus mari ngoten Gareng yo ngaji masalah kejawen. Ya. Jadi sedaya nu sik tetep ngaji. Terus enten malih pertanyaan, kalau winginane niku enten pertanyaan. Bahwa neraka sama surga niku kaya surga niku diduweni wong Islam. Nggih. Kula mboten setuju lek surga niku diduweni wong Islam. Ya. Lah terus kaya golongane para nabi-nabi sing biyen nyekel Taurat, Zabur, Injil, berarti mlebu neraka malih. Nggih to? Lah iku kan wong-wong pilihane Allah wisan. Lek wong wis didadekno nabi iku pasti pilihane Allah. Ya. Dadi sampean gak iso aku ahli ibadah, aku ahli sembahyang, aku ahli sedekah. Aku bendina wiridan tok pasti mlebu surga. Engko lek nang ngene Allah dianu no jan sapa kon re dingonokno gak isin zaman moran. Ngoten lho ya. Lek wong kang apik, wong sing apik lelakune, sing taat kalau Allah, meninggalkan semua larangan-larangan Allah, menjalankan semua perintah-perintah Allah, walaupun itu di luar dari agama Islam, insya Allah tasik mlebet nang ngene surga. Ngoten lho. Saman eling ceritane asune Ashabul Kahfi. Nggih. Kan itu pun dijelaskan bahwa besok-besok ada anjing yang masuk surga. Nggih, nggih niku asune Ashabul Kahfi niku sahabat. Ya. Terus nggih wonten kelompen sing mlebu nang ngene surga. Nggih. Semerap sih, seiling sih ceritane lek dingin lek menang kiai-kiai di kampung-kampung diceritani ngoten, kan kelompokne Nabi Idris. Nggih. Iku kelompokne sing digawe ngicak-icak barang rusuh. Lek Allah ngridani, iso mlebu nang surga. Berarti wong mlebu nang surga iku krana ridhone Allah. Mboten krana sembayange sampean. Duduk krana ngajine sampean. Ya. Lek wis oleh ridho baru iso mlebu. Ngoten lho. Masih wong Hindu lek kelakuane apik, dhek nyawiji nang ngene Allah, nyawiji nang Gusti. Kaya ngoten niku, nggih saged mlebu surga. Ya, soalnya surga iku gak melok duweni. Dadi digawe seluruh makhluke Allah sing gelem nglakoni napa mawon sing diperintahkan kali Allah. Lan maling ngedoi sing kali dilarang kali Allah. Ngoten lho. Ya. Jadi kalau sampean ngeten iki umpamane kayak ngeten iki insyaallah pun mlebu nang ngene ibadah. Ya. Sampean gelem ngaji, gelem ngrungokno pengajian, gelem ngrungokno napa mawon sing sae-sae kaya ngoten niku. Mboten napa-napa. Ya. Soal ini nggih termasuk tercatat ibadah. Nggih. Nanti kudu ngerti totoane, mangane kula singen mejange iku titi toto titis. Titian niku goleko guru sing sae, totoan niku supaya engko ngerti nang ngene totoan-totoane teko titian niku wau. Nggih. Dadi lek ora enek titian ora bakal iso totoan. Nggih. Kadang ana wong belajar teko mujarobat utawa toko kitab-kitab liya-liyane tanpa ana guru dhek pasti keliru. Benere mek loro, salah iso-iso 20. Lho, ngoten lho. Nggih. Soale guru iku penting. Ya. Dadi pengarep iku penting. Nggih. Engko lek iso oleh totoan baru titisno. Nah, titisane sampean iki ya ngene iki, Mang. Sampean niku duwe anak, duwe putu, duwe cicit, duwe boyot, duwe canggan, duwe udek-udek kaya ngoten. Dadi terus supaya cek iso ngerti. Lek wong Jawa iki hebat-hebat. Nggih. Hebat-hebat wong Jawa niku wau.
Sampeyan delok negara ndi sing paling akeh muslime? Ya dek ngene Jawa, dek Indonesia. Nggih to? Terbesar tanah Jawa niku masalah keimanan, nggih. Ya, terbesar masalah keruwetan ya kan. Ngono lho, ya. Wong Jawa lek kadung ruwet, waduh ruwete ngalang-alahi celeng sing diculno dek ngene alas. Nggih. Tapi lek kadung alim ngalang-alahi wong sing ana dek ngene Medina kono, ngoten lho. Den dia ana wali-wali selain dek ngene tanah Jawa. Mboten enten. Ngelak dek ngene Medina atau di Arab, dek Mekah kono jenenge wis liya. Habaib. Ya, Syekh kaya ngoten niku. Sayyid. Nah, nggih. Benten punan. Tapi lho nek ngene sampean wong Jawa kan gak seneng ruwet. Wong jeneng apik-apik diganti sing gak karu-karuan ya oke, ngono ae. Pokoke seneng. Mangane kudu iso ngestiti. Kudu iso ngestiti, kudu iso ngugemi. Nggih. Lek wis duwe ugeman, gawiyen ageman. Nggih. Ilmu niku kudu ngoten. Nggih. Dadi ilmu niku digawe pertama dipelajari, mari dipelajari gawiyen. Praktekno nek dekne panguripane sampean. Ojo mek diugemi tok ora diagem. Ya, padha karo disiapi Fransa kaya ngene iki lho, kopi. Lah lek ana kopi ning ngene iki kudu diombe kan ngoten sian. Lah wong sing ngote aku tok. Kaya ngoten niku. Nggih. Dadi kudu sing eco, kudu sing sae ngoten lho. Ya. Dadi sedaya panguripan jati. Derek-derek ndugi kumpulan panguripan jati niku wau kudu iso ngerti ojo nganti sampean niku gampang nyala-nyalano utawa ngafir-ngafirno wong. Selagi wong niku wau sing duwe pedoman nanggene Gusti, mbok iku carane nyebute iku napa Sang Hyang Widi utawa napa mawon, Allah mawon ngoten niku mboten napa-napa. Ya, selagi dhek niku tasik sae, tasik apik, ya. Sing kula suwun kaya ngoten. Nggih, cek mboten silih genje. Eman donyane saiki wis belajar tuwa. Sampeyan dhewe kudu belajar dadi tuwa. Ya. Nanti donya niki sik dereng tuwa, lek wis tuwa lak malih mboten kuat gendong sampean. Belajar tuwa. Lah sampean dhewe kudu belajar ngimbangi. Ngimbangi perkembangane zaman. Tapi ojo nganti sampean disetir karo zaman. Zaman kudu sing sampean setir. Maksudnya iku sampean iku iso mlebu nanggene era globalisasi kaya ngeten iki, tapi sampean iku kudu iso apa carane golek celah untuk mengontrol masalah perubahan-perubahan zaman kaya ngeten. Ya. Sakniki lho setan gepeng ku sak bajek. Nggih. Wong geger masalah rumah tangga teko setan gepeng sak bajek. Nggih. Perselingkuhan ya sak bajek teko setan gepeng niku wau. Nah niku contoh-contone sing mboten saged goleki, ya. Mboten saged memahami apa perbedaan antara era dulu dengan era sekarang. Kaget, ngoten lho. Nggih, lek wis kaget maline gak iso. Ya. Bingung maline kate anu sing ya apa bingung maline. Kan ngoten. Nggih. Dadi kudu ana pedoman, kudu duwe suatu pedoman niku wau, aku oleh duwe HP, tapi aku ya kudu iso ngontrol HP iki. Ojo nganti aku dikontrol. Lho, ngoten lho, ya. Lek sampean dikontrol, soalnya HP niku ngalang-alahi anu lho, ilmu lho nggih. Mbah Google iku saktine masalah lho nggih. Sampean iso dihipnotis teko kono iku iso lho sampean ya. Maksudnya terpengaruh, terbuai-buai dengan keindahan-keindahan apa sing ana ngene Google niku wau. Ya. Masih kula nggih enggak ada HP, tapi nggih ngoten. Sekirane niku wau, ya napa kula carane ngontrol HP niku wau. Ya. Kalau kula tinggal-tingali lho sakniki niku duduk perkara teko jin, duduk perkara demit sakniki malah wedi, malah isin. Kale kalah. Aji-ajine luwe saktian kuotahe sampean. Lah singen ajenge
ngomong-ngomongan wong jarak jauh, ya mata kaji dhisik. Mata kaji sing bisa bercakap-cakap atau berbicara dengan salah satu orang tapi tempatnya jauh. Ya, esane iki mboten. Tuku 20.000 iso pisan. Kan ngoten. Nggih. Jadi kudu iso ngolah dhewe lah kaya ngoten. Dibaca iso semerap pundi sing salah, pundi sing bener niku saged semerap. Soalnya perubahan-perubahan zaman niku kuatah. Lan kula tegesi malih nomor 1 dugi gelaran panguripan jati niku wau kudu iso ngruwati batine dhewe-dhewe. Kudu iso ngugemi lan kudu iso ngagemi. Ya. Lan maling kin sampean pundi-pundi damel jimate kasantosane panguripane sampean ki ambek lan keluargae sampean. Gak usah kepingin iso mundi-mundi maring ngoten ngani wong akeh, gak usah ngono dhisik. Sing penting iku iso ngani keluarga ambek awake dhewe. Soale sampean iki calon-calone presidene teko rumah tangga. Lek jenenge pemimpin kudu iso ngekeki contoh. Nggih, lek contone elek ya pasti elek. Lek contone pemimpin ngekeki contoh korupsi, ya pasti nisore korupsi kabeh. Kan ngoten. Nggih. Engko lek golane kiyaine ngekeki contoh ngetengi muridé kabeh, ya pasti kaya liyan-liyane ya wong wedok metang-meteng gak ana bojone ngene iku. Ngoten lho. Ya, soale kiyaine ana sing ngurui ngekeki contoh, wong dikeki dadi pemimpin kok ngekeki contoh sing kaya ngoten. Kan ngoten. Nggih to? Wis ayut. Nah, pun sak monten mawon keterangan dugi gelaran-gelaran iki mugi-mugi saged barokah, saged nyawiji nanggene sampean lan sampean saged ugem lan agem nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.